Bayang ke yuk. Ojo lele Wis diaturake. Oh iya, iki malah awake dhewe diberkahi karo panjenengane kadangku sepuh ya kuwi Mas Putut Wijanarka saka Sragen di dalam DG, dalam DBE, dalam gaul. Karo panjenengane pepundhenku ya kuwi Mbah Temon luar biasa. Wayangane jadbegas karo di dalam-dalam lungguh panjenengane Mbah Sabar, Mbah Gepeng. Ya. Iki sindene sing gurung nyuwara iki sing telu. Iki diselani mentir sik. Iki nek ing kekersake konten kadang-kadang YouTube mergo jaman sakniki niku jaman digitalisasi utawa jaman ya wis jaman media niki saiki wis ampuh iso mirsani saka ngendi wae. Ya iki lumantar channel apa CSB ya. Kali channel Dalang Brimob. Mas nyuwun kijing miring sing nembang Rini Mentir buat semua penggemar Sri Kuncoro Brimob dan semua tamu. Wah. Aku anggere nek wong njaluk lagu lewat WA niku merokok aku. Ben apa-apane. Nek biyen nek amplope nek rokoke nek saiki lho enak. Ya nek aja koyo ketok kademen lho. Yo kijing miring. Kowe njaluk buka kempul kok buka kendang. Piye, Pak? Kan jalur buka apa? Buku lambe. Lah kok buka lambe ya berarti saka kowe ya. Ora ya buka kendang kok. Oh iya, kok kendang lho. Lah, kok iso buka kendang?
Yo, ketoke ya ora pas ya buka bonang. Iso. Kok gampang? Heeh, gak apa-apa. Apa buka beduk wae? Salah Mbak sabar gitu. Lah, kamu kan ya Pak Dalang ya. Iya, yo. Nah, kowe ngadeg kenek lungguh kenek. Iki nek no. Ya, ngadeg no. Lah jare iki kan ngadeg kenek. Nek aku, nani para-para ini ngersakne kowe jumeneng kok ya. Wah, lho sikilmu meletek kabeh. Lah yo to, Pak iki sambenane matur. Lah yo. Iku ngentaki sinden baula. Yo. Iki dasare masih yo dalang pakai mantong. Golok. Situ. Wes sambenmu apa to, Duk? Open-open. Pak ngomong sambil Ora open-open lele to. ora. Bangkrut, Pak. Malah open-open wedhus. Yo, ya Mas, dados. Katur para pemuda yang mirsani saking YouTuber Alam Brimob dan CSD channel. Terima kasih Mas Pur. Endo geni ngasake kijing miring. Entuk lah aku yang umbar kok nek tak tok. Aku ora kan njaluk sama Pak Camat. Ya. Tenang lho Pak Camat, pedut. Kowe iki arep umbar karo ider kaya bakul jamu kaya itu. Monggo-monggo batu mau batu iki batu. Oke. Pripun? Ya monggo. Pak Camat. Pedut. Ya. Ya kana medhun. Nah. Uploadnya gue pangan ya. Awas. Ya teman tuh. Wes ra apa-apa kersane niku ben uro. Jane sandal sing cilik ya. Ora sanggo sandal sikilmu ya wis koyo ngono ta. Gak apa-apa. Sesuk tak tukone hand body. Ada sinden kijing iki lompat orang golek. Mak jegluk. Ya, nah ini Duk. Alah. Iya. Pripun Pak Camat? Lanjut napa mboten? Ayo rene lho ya mosok aku dhewe. Dadi medun barang kowe. Monggo. Sini dulu. Awas. Pripun kabare Pak Camat? Sehat? Sesuk ning pasarnya ya? Esok minggu ndak ini. Ya. Yo. Malah monggo Pak Min. Malah bengisan kencangan. Pentingane sira Mas.
kijing miring ya. Nganti apa? Aku tek nganti lali. Ayo Mas. Ono larak mau Kijing miring tanggo. Lajar kuning kongko. Wong ayo ngopi-ngopi Mas ya. Jelali lho sawerane. Iki jenenge iki kerampok. Lah niki lho bapak niku sing marai niku lho. Ya, apa-apa. Mbah Camat iki duwite rantek-rantek. Mbah Camat duwite kakak. Wis nyumber kok. Kijing miring tanggo. Lajar kuning kongko. Iya iya. Luar biasa. Matur nuwun Mbah Camat. Oh, minta satu boleh saged, Pak. Lah aja meleh kok nek kangge Pak Camat iki telu to, Kak. Oh, telu saged. Lagune apa? Sing penting isih akeh. Hah? Kangening ati. Oh, ya duit bisa. Pemiliknya tadi mana? Kangening ati. Iya. Oke. Mas ini saka, Mas. Yo, kangane ati. Aja bojone wong gak boleh. Oh, boleh mau dicap nyanyi ora itu. Yo. Oke.